Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-ilma arfa'as sifati al-kamaliyati wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah alladzi khassa man syaa'a min ibadihi bil ma'athiril hikamiyah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladzi khassahu wa ta'ala bi jami'i kamalatil ubudiyyah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin alladzi mala'allahu ta'ala qalbahu min jalalihil a'la ilaha illallah jalla wa ala wa ayyanahu sallallahu alaihi wasallam min jamalihil asna fasara sallallahu alaihi wasallam masruran mansuran wa ala alihi wa ashabihi wasalikin ala nahji fanalu khairan wa fir amma ba'du fayaqulu al-murtaji Hufral Masawi ing den sepurane kesalahan Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi. Hada syarhun wada'tuhu alal kitab al-mustamil alal mawa'id lil Allama al-Hafidz Asy-Syaikh Syihabuddin diwaca nahu ge Syihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad Asy-Syafi'i Asy-Syahir bin Hajar Al-Asqalani. Sumal Misri Tahammatahu wa ta'ala bi rahmatihi amin wa samaituhu nasaikhal ibad fi bayani alfazi munabbihatin ala al-istidad li yaumil ma'ad wa sallallahu al-karim ayyan fa'abi al-muslimin wa ayyaj'alahu dakhiratan ila yaumiddin amin. Terus niki kula gadah azam wau sing diaturaken Mbak Lukman. Terus kalau ngaji Ahad di kitab niki, terus ngaji Selasa pagi di kitab niki. Nanti yang nggak ikut di Selasa pagi, nanti diumumkan terusannya. Kalau logikanya itu mesti banyak yang nopo Selasa pagi. Ya, mungkin yang hadir itu banyak Ahad sore, tapi jumlah saya ngaji itu banyak Ahad nopo pagi. Sing rumangsa PNS atau situ ya ora usah ngaji. Sing rumangsa nganggur ki napa? Ngaji. Wis pokoke ngono. Sing kerja ya ibadah, ngaji ya ibadah. Nganggur ning omah ya ibadah, meninggal maksiat. Dadi sejarane taat ninggal maksiat. Ya, tapi ning omah kukur-kukur ya ninggal zina, ninggal maling. Niku gen taat. Ngene niku napa? Mana jangan naruh anak mati ini seneng sing lepas pulau. Iki kalau terang, kalau anak jinan bingung nih ngomong ngitung reng, delok tikus liwat itu di ibadah. Kesing jarane ibadah itu separuh neng mimbabi tarki. Iku ijma' ulama. Separuh taat itu mimbabi tarki. Sing jarane taat kan imtitsalul awamir, nglakoni perintah wastinabun nawahi. Ninggalo pelarangane pangeran. Paham kan ya, jadi ngitung tikus itu ora maksiat. Sing maksiat ngitung wong ayu ning desamu. Paham. Nah, berarti nek ora maksiat jenenge ibadah, jenenge taat. Gampang to? Nah, akhire wong kampung-kampung seneng. Berarti bapak kula tiyang sae, Gus, nak dalu teng omah, Gus, masih kukar-kukur teng omah. Ya sape. Sing perlu dadi kiai ya, wong awam sementing ora maksiat. Terus niki kula ngrasa utang mbek Syekh Nawawi Al-Jawi ini kula terangno sanate. Terus kula Ahad kemarin itu pas khole saya Hamzah Sato Sidang. Biasanya sing ngisi ngaji niku kula teng masjid. Sehingga kula Ahad kula tunda Ahad. Kula terangno silsilah sanad kula. Nggih sanate wong sak Indonesia niku sami. Misalnya Mbah Mun niku riyen ngaji kalian Mbah Karim Nirboyo 4 tahun beliau di Nirboyo. Mbah Karim niku ngaji Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari niku riyen teng Mekah ngaji kalian Mbah Mahfud napa Termas. Mbah Mahfud Termas niku ngaos kalian Sayyid Abi Bakar Sato Sohibu Anatid Thalib. Sayyid Abi Bakar Sato ngaji kalian Sayyid Zaini Tahlan. Niku Al Hasan. Pun terus ngantos saya Utsman Ad-Dimyati di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ampun Imam Syafi'i niku gampil. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Zuhri ngaji Imam Nafi', boten Nafi' korek, Nafi' ahli fikih, Imam Nafi' ngaos Ibnu Umar menangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku pun. Nah, sebenarnya nak kepeksa tak kau pangeran kalau ngaji Gus Bang, sing terus nak aku kan aku ngapal ora iso. Ada Mustafa ngapal dhewe lali bener malah repot.
Nggih, nak Mbah Mun kangge sanad keluarga. Riyen alite Mbah Mun ngaji Mbah Zubair. Mbah Zubair ku ngaji Mbah Fakih Mas Kumambang Gresik. Mbah Fakih Mas Kumambang ngaos kalian Mbah Mahfud napa? Termas. Mbah Mahfud Termas ngaos Said Abi Bakar Sato, ngaos Sayyid Zaini Dahlan. Sause Mbah Mun alim ngaos teng Mekah. Teng Mekah ngaos Sayyid Alawi, Abai Sayyid Muhammad. Sayyid Alawi ngaos kalian Abai Sayyid Abbas. Ya, Sayyid Abbas ini menangi Sayyid Zaini Dahlan. Ini terus sami malih. Intinya semuanya sama. Misalnya Pondok Peloso ya sama, Mbah Jazuli ngaji sama Mbah Zainuddin Mojo Sari. Mbah Zainuddin, kadang Mbah Jazuli yang ngaos Mbah Hasyim Asy'ari. Iki sami terus, Mbah Hasyim Mbah Mahfud. Lirboyo sekarwan sami. Lah anak sanad Jawa Mbah Karim Lirboyo ngaos Mbah Hasyim. Mbah Hasyim teng Jawi nate ngaos Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil ngaos teng Pondok Sidogiri teng Mbah Nawawi. Kalian Syekh Abdul Dzar, tapi mboten menangi Syekh Abdul Dzar. Terus Mbah Khalil juga ngaji Syekh Nawawi napa? Banten. Syekh Nawawi Banten ngaos Syekh Abdus Somad, Syekh Arsad ya, Syekh Arsad bin Abdus Somad Budi Banjar. Tapi kepanggil ketemu di Mekah. Mengenai Jogja ono ngaji ajane waras. Riyen di antara sanad Pondok Sarang ngliwati Syekh Bakir le. Bakir Jogja. Mboten Syekh Bakir Gunung Tidar sing jaduk mboten. Niku wak sing napa? Duwe tumbak napa? Mat numbali tanah napa? Jawa. Ben gak ono danyange. Saiki danyange karo Mustofa. Ucul sitok iki. Syekh Bakir Jogja. Kalau nanti ceritain bapak kulo nih cerita. Syekh Bakir itu ndak, jangan kok. Aku tahu ketemu ya bapak. Nanti cerita kulo. Data sanad itu sama. Terus yang akad ini kulo ngaos teng Khalil Said Hamzah Sato. Biasanya riyen nggih bapak, saniki sing donga utawi sing mau itu hasanah nggih kulo. Biasanya niku nak khataman Quran sing tausiah ulumul Quran iku kulo terus hari berikutnya Mbah Mun yang pengajian umum. Mulai riyen ngantos saniki riyen bapak saniki kulo. Said Hamzah Sato niku bin Abdullah, ben sampean ngerti. Abdullah niku bin Umar Sato. Sayyid Umar Sato niku kakake Sayyid Abi Bakar Sato sing gadah kitab I'anah tuh. Sing ngarangi I'anah ku alim-alime wong nggih, Fuad. Saking alime nak maca kitab gede-gede. Dinyak mbek kakake jenenge Sayyid Umar. Seneng ngene. Kowe nak maca kitab gede-gede sampean muridmu mari bento. Jadi cara gejlokane ngoten. Ngono ku sing ngaji wong pinter tok. Ngaji ku sing penting ku apal. Sehingga Sayyid Umar gadah manhaj nak mulang ku kitab cilik sing kena dihafal. Ya Imriti, Jurumiyah, Alfiyah, pokoknya sing kena dihafal. Intinya beliau di metode wajib muhafadzah. Dan muridnya Sayyid Umar itu Mbah Mat Sarang. Mbah Mat Sarang ibu Mbah Mun. Terus Mbah Mun itu gak ada ibu namanya Nyai Mahmudah. Nyai Mahmudah itu binti Ahmad. Akhirnya Mbah Ahmad itu wangsul teng Sarang majibno tradisi napa? Muhafadzah. Jadi pondok Sarang, Lirboyo, kabeh tradisi muhafadzah niku idene Sayyid sinten Umar. Paham ya? Korbane ke pulau-pulau niku zaman mondok kan ngapal loh. Lah ruhen rapal ra munggah kok di sekolah. Dari pondok Sarang ku agar akhir tahun kok rapal Alfiyah ya ra munggah. Lah Mbah Mat Sarang niku ada putrinya Imam Muda di Garwa Bazibar ngelahirno Mbah Mun. Kula gadah buyut, adik buyut kula namanya Ki Zubaidi niku dadi mantune Mbah Ahmad. Terus nglairno Mbah Hafiz terus dikile Lukman. Terus lah Sayyid Hamzah niku Sayyid Hamzah sing Sedan niku berarti Hamzah bin Abdullah bin Umar. Sayyid Hamzah gadah mantu namanya Habib Haidar. Habib Haidar niku Haidar bin nambaten lepat tuh Haidar bin Hasan bin Sodaqah bin Zaini Dahlan. Terus mbah-mbah ini murid Sayyid Zaini Dahlan akhirnya zuriyah Sayyid Umar untuk mantu putu-putu ini Sayyid Zaini napa? Nah niku mirip Syekh Mahfud. Syekh Mahfud niku kapundhut niku ninggal lare alif namanya Muhammad. Karena Syekh Mahfud itu gurunya Mbah Munawir Kerapian niku. Muhammad kecil dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Jadi buatan diketotong termas kalian adik Mbah Mahfud namanya Badimnya tidak kita ngerti
Akhirnya Muhammad kecil itu jadi wong Quran. Dididik Mbah Munawir dadi wong hafal Quran, iso sapa. Terus dinekahno wong sugih teng Betengan, teng pundi? Betengan, teng Demak. Terus dia anak jenenge Harir, paham ya? Jadi Harir bin Muhammad bin Mahmud. Akhirnya kiai-kiai kitab itu kesemsem dorong jauh edan kepengen untuk sanad tok banget. Akhirnya mantune Kiai Harir niku yang tiang-tiang kitab stand. Wonten putrane Gus Imam Makhrus. Sapa Gus Im gitu. Gus Im. Sono ne Bazubir namanya Alawi. Misanane Lukman nama minduwane. Jadi putu-putune Bazubir gentok putu-putune napa? Mbah Mahfud. Putu Lirboyo gentok putu sonten sing minduane bojo kula, padha sedo kiri carum. Ya mantune Pak Harir. Terus sampean rasana. Jadi dhisik guru-gurune terakhir do besanan. Warga besanan Mbah Mat Sarang. Kuwi ora usah arep-arep besanan, mari ngelek-ngelek Imam biasa senengane kok GR. Wah iki cerita. Senengane kok GR biasa wae ngoten. Ben dia ngertos silsilah. Mergo wong nak ora silsilah kados wong ngaji saiki. Wong ngaji kok tanpa guru, kok internet kok buku. Akhirnya sithik-sithik muni sunnah Rasul. Ora kok. Padahal wonten pepatah man ta'allama bila sehin fa sayhuru setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Karena di luar ilmu itu ada akhwal. Mau kita niati suronan lah, khutbah zaman terpaksa nih. Tapi kalau berkata mitab niki, mungkin kalau ngaji tak cukup. Kenapa kalau ngaji tanpa guru kok gurunya setan? Karena di luar hukum yang diterapkan oleh Rasulullah itu ada akhwal, ada perilaku, ada karakter, ada ciri khas. Misalnya gini contoh gampang. Semua ulama, mulai guru-guru saya sampai Rasulullah, itu semuanya mengatakan nahi mungkar itu wajib. Tapi mulai dulu itu mereka tidak punya tradisi jadi ekstremis. Meskipun mau yakini nahi mungkar itu wajib. Mereka punya akhwal, punya tradisi. Nak wong nakal ngundang anak nikah ya teko. Mungkin bolak-balik ngaketno bocah, anak wong abangan, bapake teko tengene kula. Ngapunten Gus, mungkin akate jam 09.00. Kok saged? Nah mungkin batu dhuwur dangdutan. Nah, terus jenengan rawuh sing akad mawon Gus cangkem mulai mesti wae aku terus. Gak kira-kira tapi. Wis terang-terangan mengko bar dhuwur. Kula teko iso ana sound system macam artise kadang wis teko. Wis macam-macam ae Mas. Cara musafarah ini astagfirullah. Lah kula yo ora roh makam ora pangeran lah. Wong nak kekhusyukan niku wiridane iku salah. Sopo sedang gronya ana wong teko ning resepsi. Lanang wedok kumpul pada keluarga ya. Ya iku wiridan zaman wis rusak. Acara ngene iki lanang wedok kumpul neraka tok wiridane. Ini sering kula tegur, Mbah wiridan subhanallah wiridan kok neraka iku neraka. Sama akhirnya mau kiai itu astagfirullah, berarti kalau goblok tenan. Yang tekan ning acara barang kecil kok kiai saiki rusak. Lanang wedok kumpul neraka tok. Mbah wiridan itu subhanallah wiridan kok apa? Neraka. Oh, ajarane Nabi wong kon wiridan neraka zaman rusak, zaman wiridan subhanallah alhamdulillah. Wiridan neraka zaman rusak. Ora ono sing kena dinut. Wiridan diulangno Nabi wal baqiyatus sholihah subhanallah walhamdulillah. Jadi wong nek ekstrem men malah wiridane keliru. Paham? Ayo ngomong ekstrem nak wiridan piye tak. Apa kok Mustafa ora tak ulang kulo wiridane ngono iku. Ngene wong aja nemen-nemen ekstrem. Tapi nak terlalu sekuler ya ora bedane maksiat ambek to. Wis sedengan sak kulo iku nak niru sak kulo sedengan. Ya orang alim ora bodoh. Aku wis parah. Tak terangno. Mergo kunane kuno iku taat iku butuh proses. Nabi iku iso nahi mungkar sakwise 13 tahun dadi nabi. Iku sakwise badha Fatih Makkah. Sedurunge niku wis meneng ae, ana apa wae meneng ae. Intine kabeh butuh proses. Kabeh iku butuh napa? Proses. Lha iku jenenge akhwal. Ya niku jenenge akhwal. Jadi hukum ya tetap nahi mungkar wajib, tapi ana tradisi akhwal.
Akhwal yang dilakoni Nabi ku wong sing ra seneng Nabi kok men dikakeki Nabi, dikai dhuwit di servis. Sampai jadi kesenjangan yaiku wong sing elek dikai Nabi terus sing apik jar. Sampai sahabat Ansor do protes ini ndak adil. Akhirnya Nabi memberi penjelasan, imanmu wis bener, biasa heroik, biasa ngekeki. Yes kuwi terus wae ngekeki ben tetep apik. Nak wong abangan senenge dikeki, lagi seneng kiai. Yes kudumu jenenge aku ngekeki iku ata'allafuhum alal Islam ben gelem napa Islam. Akhirnya ana istilah wal muallafati qulubu sing diape-ape. Jadi wong iku lha iku jenenge akhwal. Nggih niku jenenge napa? Akhwal. Kita punya akhwal di luar hukum nahi mungkar itu kita punya akhwal. Lah nek nuruti ngaji tengene media massa utawi teng internet utawi teng media sosial yo ngeri. Indonesia sudah tauhid, Indonesia sudah penuh dengan maksiat, sehingga harus kita hancurkan. Orang yang maksiat itu juga orang yang sujud. Zaman akhir tuh orang berstatus ganda. Membunuh orang sujud tuh boleh enggak? Nabi itu disuruh merangi orang hatta yasyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah iqamis shalat wa itaiz zakat. Sekarang orang-orang sing biasa dangdutan, iku sujud ta ora? Sujud. Sing biasa riba rentenir ya wonge yo sowan kiai, CSR ya tidak ada pondok be masjid. Proposal ya bek ya kok masjid kok pon. Orang yang sama. Sing maksiat ya wong iku, sing taat yo. Lah nek kowe ngukumi wong iku ora dipateni berarti kowe ngolehno mateni wong su. Tapi kan adarane wong iku wong apik ya keliru, wong iku sering maksiat. Nah cara aku, lho ora darani ku ora wajib lho apa darani barang. Mulai ora takoki, Gus wong iku cara sampean tok atau ora? Wong iku jenenge ruhen nang takoki wong iku jenenge ruhen. Lah wong apik ta elek, apa ora wajibno aku darane wong apik ta wong. Roh itu jenenge ruhin. Ya wis ngono tok. Tapi orang-orang sekarang karena ngajinya tanpa guru memaksakan tahu status orang itu soleh atau tidak. Layak dibunuh apa enggak. Nah itu memaksakan takalluf. Napa? Iku ora oleh ning agama wong kok takalluf. Lah itu sing saya dari guru-guru saya. Paham ya? Jadi kula nggih gadah sanad saking bapak kula Ki Nur Salim, Mbak kula niku tukang tirakat jenenge Mbah Nur Sam saking bapak. Niku riyen bapak kula ngaji kalian buyut saking ibu kula ngaji kalian Ki Subedi. Ya terus sak teruse ngantos dugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean kudu ngerti ana tradisi guru niku penting. Umpama nuruti tradisi barang hak kudu ditegakno. Ngono nggih. Barang batil kudu dihancurno. Iku ra ana sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah iku ana perjanjian di mana orang kafir Quraisy diwakili jenis Suhail bin Amr. Ngono diwakili jenis Suhail. Ya. Iku ruang tenan zaman ra dadi wong Khawarij. Suhail bin Amr itu delegasi wong kafir. Rasulullah jadi ketuane wong Islam. Ketika Nabi tok Hudaybiyah sing darane napa sulhul Hudaybiyah. Iku ana perjanjian kok ngeten. Mat nang nyeluk yo jangkar. Kowe ora usah haji tahun iki, ora usah umroh tahun iki. Tahun ngarep ae. Dari Nabi yo. Nomor loro nek ana wong kafir masuk Islam kudu mbok balekno mat. Piye-piye habitat asli ku kafir. Tapi nek ana wong Islam masuk kafir, barno wong kembali ke habitat. Piye gitu aja. Mangkelno ora? Mangkelno. Nabi yo mliyo. Kuwi sing Sayyidina Umar marah besar. Saking marah Sayyidina Umar, iki wong-wong sing rodok Khawarij ben krungu. Ya mosok rumakno. Saking marah Sayyidina Umar, takoke Nabi ku sengak.
Alas tabi Rasulillah, engkau hingga sekarang masih Rasulullah kan? Jadi Nabi jawab tenang bala, iyo aku ijek Rasulullah. Alas na ala hakin wahum alal batil, bukankah kita benar mereka salah? Iya mereka yang salah, kita yang falima tu tidak niatalana. Kenapa engkau menghinakan kita? Sampai umroh rasi itu, cek perjanjian yang merugakno kita. Dia tahu terserah Rasulullah atau jenis bulan balik. Ya aku jadi Rasulullah. Terus Nabi sudah jawab, ya aku Rasulullah. Wala yudai anillahu abadan. Orang bakal Allah nyonya aku, wong aku kekasih. Umar gak marahnya Abu Bakar. Ya Abu Bakar diprovokasi. Aku cek yakin lah ibu Rasulullah. Jadi Abu Bakar ya enggak Rasulullah. Ya cek Rasulullah. Aku ya yakin ada ini Rasulullah. Abu Bakar jawab sambil wala yudai Allahu abadan. Ini ora bakal disio-sio pengiran. Napas perjanjian itu, wong kafir masuk Islam kon balekno, enggak boleh diterima, harus tetap sesuai habitat apa? Kafir. Nah Islam masuk kafir kon ngebarno karena kembali ke. Di saat itu juga kan Suhail bin Amr, itu dua anak Abu Jandal, sinten? Abu Jandal itu dekne Islam di penjara, napa diborgol ambek wong kafir. Niku melaku ngesot Nabi nangis-nangis ya Rasulullah terimalah Islam saya. Mohon bergoleh ditaleni terus dari Suhail bin Amr. Muhammad ini awal kamu melakukan komitmen Anda masih di depan umum. Abu Jahal nangis terimalah ya Rasulullah saya sebagai orang Islam. Nabi ku ya nyuwun sewu ambek arodo ambek ramentolo delok ora Abu Jantal kowe tetep aja melok aku kowe tetep dadi melok wong kafir ae. Jare Umar sing nomor lucu. Jare Umar ngenang susul Fatih sulhul Hudaybiyah. Abu Jantal tak parah. Pedangku ku tak pasno tangan tengene. Nak menawa dekne buter kesebaca bapake. Dadi Abu Jantal anake sinten? Suhail. Dadi Suhail bin Amr iki dia anak sinten? Abu Jantal. Jadi Umar wis ana Kanjeng Nabi ngono wis ora urusan. Morak-marak Abu Jandal ngekeki isyarat pedange kon njupuk kon baca oh. Mulane barang wis Mekah menang kabeh menang Abu Jandal ngger Umar cek eling. Kuwi pasti ku goblok temen wae. Baca bapakku. Akhirnya Abu Jandal itu balik ning negara kafir dalam keadaan seperti itu. Nangis. Kanjeng Nabi lah yo nangis. Ketika ada perdebatan itu, terus Kanjeng Nabi menghentikan ini, toh, marah agama itu kayak pangeran. Kamane cara Jawa, teorine keliru Allah, enggak pangeran sing ngurusi. Jadi mulane agama Islam ora usah diurusi bener teman-teman, paham? Keliru Allah, tetap diurusi. Lho kula nate penelitian teng Bandung 3 bulan, kula nate urip teng Cimahi 3 bulan. Niku ana kiai Quran, niku anake do prawan, do biasa katokan cekak. Kiai ini dagangan bulus yakin. Lho ngono sing ngaji yo akeh, sing khatam Quran kok dekne akeh. Mergo agama iku ora perlu digowong bener teman-teman. Kiai tak takoki, santai-santai tak takoki lho cara sampeyan, anake Pak Yai sing wis ABG iku karo ancek haram to, yo haram, Bapak. Lah kowe kok tetep anut kiai iku ya haram anut ya anut. Lho kok penak? Kiai ini atur dulu, santrine yo meyakini nek bulus haram. Jadi kayak santri kan biasa kiai ini tukang proposal, rodok syubhat politik, santrine yakin nek syubhat itu haram. Tapi salaman tetap nyucuk. Engko hasilnya bangunan pondok santri ini malah nunggu dia serap. Pokoknya agama itu penak ngono ae kok repot. Paham tak maksud? Kalau Mustafa itu kadang mamang mbek Masrum tapi yo moro-moro. Jadi agama itu sulit, keliru-keliru sithik kok mlaku ngono ae. Mergo sing ngurusi Allah Subhanahu wa taala. Ayo presenter yang TV, ayo Pak Kure siap mau tafsir presenter lanang ta wedok. Wedok terus Mustafa nggih kalau ajnabiyah kumpul wong lanang. Haram. Haram. Saiki wong roh tafsir nasional iku kaum Mustafa apa Pak Kure siap? Pak Kure siap. Tadi semebare tafsir lewat sing ngaramno ta lewat sing ora muni haram. Lu jawab mesti kita ora belum jawab. Kowe cuma muni halal, wis pokoke menengahe ngono wae. Wong kowe menengahe lah tetep darani haram. Sing muni haram yo ngrungokno tetep entuk ilmu tafsir iki. Jadi agama iku unik, kunane kuno agama iku wis diurusi pangeran. Iki ora sampe-sampe.
Kulo ngiyai mulai dhisik misa-misa nganti saiki yo payu. Sing ora tau misa tawaduk ora payu, ora mesti. Wong pangeran sing ngatur kabeh apa. Gus sing saenake dhewe yakin dijayane Allah, sing tawaduk kadang yakin embek amale dhewe dadine ujug. Ya tak terang. Ora mesti. Kan dinabi bareng saenake dhewe jare alasane ben maru ya agamane pangeran. Wis ngono lah kok ana sing ngurusi. Tenan akhirnya ketika Nabi berperilaku simpatik, wong kafir pikirannya rubah. Wah, jadi Nabi Sufyan itu gendut tenang, Suhail itu gendut tenang. Perjanjian kok gak adil. Muhammad itu dizalimi, akhirnya saya masuk Islam. Piye gitu. Paham? Wis pangeran carane mulak malik pikiran biar ana sing ngerok. Wong ya muqallibal qulub sabit qalbi napa ala dine. Ora ana sing ngerok. Mulane ke beragama itu serasa mikir cara hikam dait tadbir fama qoma biwir la tuqim bihi nafsak. Kowe ora usah ngatur pangeran, sebene pangeran ben tetep pangeran ora sampe atur wae salat ki ora usah bayangno ideal. Salat kudu bener, kudu hati-hati, Fatihah hati-hati, tumakne hati-hati, wedi rasa. Lah pokoke ditampa krana sae salat, ya krana fadhole Allah. Yang penting dhuwur wong 4 rakaat. Mergo nek 5 rakaat musabek ngono. Aneh-aneh. Paham ya? Wis biasa wis. Pangeran sing ngatur aku. Itu mau ana kiai iso Islamno wong jarang. Tapi mahasiswa sing pacaran mbek non muslim kadang iso Islamno wong. Terus kowe muni pacaran halal goblok. Wong pacaran tetap haram. Tapi Islamno wong kowe muni haram, ya goblok Islamno wong kok haram. Kulo nekakno wong alaf selali jumlahe. Bocah kuliahane Semarang, bocah wedok niki riyen anak pendeta bahasa Islam. Kadang sing lanang nyahadatno. Kulo niku ndek tangga rabi Korea, ndek rabi Jepang sing lanang. Yo do Islam gara-gara sering cawe itu. Yo muni pacaran haram, yo wajib. Tapi Islamno wong haram. Ayo kowe wani mesti Islamno wong haram. Akhirnya yang aku takoki wong, lalu hukumnya piye? Hukumnya pacaran gitu, hukumnya Islamno wong ya apa? Wong iki bodoh. Itu kalau zaman akhir yang masjid itu ngel-ngelo malaikat. Anggota-kota. Moro masjid karo ancekak guru. Padahal wong moro masjid itu dosane do cekok. Paham nggih? Tapi wong buka aurat iku dosane akeh. Lha iku malaikate nulis piye? Wong sitok. Kabeh hadis wong sing menjangkah ning masjid iku dosane cek. Tapi kanjeng Nabi nak ngritik wong wedok sing buka aurat dosane ngene-ngene. Wong padha. Moro masjid santai nganggo rok, nganggo rukos, jamaah cokokin ae ngono meneh. Lah kiai ini seneng ae terus. Tak loroi malah ora moro masjid mesti berdosane kiai terus. Mbok lagi ini Mustafa terus tegas ora roh. Haram. Lah saiki haram iki haram aurate apa haram moro masjid e tak tahu. Haram tetep sing delok kan. Artinya sing kena haram iku sing delok. Wong ora tau mikir. Kula bali sing haram sing delok ese. Wong karuan kulil mukminina ya ghuddu min absarihim wa yafadu furujahum dzalika sekal. Wong muni haram kok roh, mari wong ayu Gus mari fit. Lho kok ora ayu lebar. Mulane nak ngomong ping video mos yo buka aurat itu haram, delok. Mlayakno wong ke masjid yo haram. Ngalang wong buka aurat yo haram. Ayo ping pira ki ngomong hukum. Mlayakno wong ke masjid haram to ora? Haram. Dan di antara awal mlayu ke masjid nak mbok loroi ekstrim. Paham ta maksud? Kowe ngalang lo haram. Mlayakno wong ke masjid haram. Jawab mas, sitok-sitok ben kowe tambah ngalim. Ndekne roh hukum lagi buka aurat itu haram. Kowe ora mos abu delok. Kula roh delok yo haram. Tak elingno ndekne ben tobat maksudnya ben ra kawarit dene. Ayo mas hukumnya sepakat. Piro? Buka aurat haram, delok haram, mlayakno ke masjid haram, membiarkan tradisi maksiat yo haram. Orangnya satu itu sudah ada hukum 4 minimal. Lah aku ngalim ora iso mbok bantah. Lah apa itu sing mbok roy muk sitok wingi-wingi paham ya? Ya to. Berarti kurang ilmumu. Telu kan.
Ini yo. Buka aurat haram. Moyo napa masjid haram. Membiarkan maksiat haram. Ndelok iku haram. Lah saiki sing delok sing kena kiyaine tak cah iku. Kiyaine. Kok bandro lho muni. Angel ta ora urip. Mulane rata-rata wong alim gak ngambil sikap. Akhirnya malah dinyek wong Islam-Islam saiki. Mari Gus Bak gak tegas wong alim-alim gak tegas. Nek apa ora tegas mergo ilmune akeh. Kowe tegas mergo ilmu musik. Ora ono ilmune akeh iso tegas. Muga akan pertimbangan. Lah itu termasuk guru-guru kita, paham gitu. Jadi kunane kuno itu wis ngoten niku ana wong sing ta'allafuhum alal jadi dijogo ben Islam itu terjaga. Terus niki mukadimah mboten kula maknani wis pokoke anggap wis mulai ngaji. Terus niki kula waca mulai kula wingi Dzul Hijjah niku khatam kitab niki. Terus kitab niki niku karangane Ibnu Hajar Al-Asqalani. Iki kula tak terusno sanad. Ibnu Hajar Al-Asqalani niku sing nyarai Bukhari. Kitab Sahih Bukhari disarai Ibnu Hajar Al-Asqalani. Namanya kitab Fathul Bari. Alim-alime wong teng Mesir riyen nggih Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ini sing aran kitab niki. Terus disarai mbek Syekh Nawawi Al-Jawi. Jenenge Nawawi bin Umar nggih Al-Nawawi Jawi. Niku tiyang Banten. Banten niku Tanaram. Niku kila, tapi kalau boten ngerti data lengkap. Kila ma'ruf amin sing sakniki kira Islam termasuk zuriyah itu. Syekh Nawawi Banten. Tapi nak kula sing roh mesti nggih teng Surabaya. Mergi Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai sinten Pak Hamdanah nggih. Hamdanah nggih. Syekh Nawawi Banten nate garwa Nyai Hamdanah. Ya Hamdanah niku Kudus. Garwa terakhir Senawi riyen garwane ulama kan kata-kata. Kowe niru kata itu ya alime bareng, Pak. Jenengane kok niru. Nyai Hamdanah mbok enom niku akhire digarwa murid Senawi jenenge Raden sinten? Asnawi. Nyai Hamdanah mbek Senawi niku kula sering diceritani Mbah Mun. Gada anak namine Zuhriyah. Putri. Ketika digarwa Raden Asnawi dia anak lanang dijenakno napa? Zuhri. Mergo kadung ana Zuhriyah, dia anak lanang jenenge napa? Zuhri ini dia anak Minan ya, Minan terus Minan dia anak Gesafet itu. Gesafet itu sing dadi mantune Mbah Khim Sarang, Mbah Khim Pali sinten Mbah. Lah saya Asnawi itu mbah-mbah ini sami kalian Mbah kula. Mergo Mbah kula niku buyut kula wedok namine Hafsah. Hafsah itu binti Maksum bin Soleh bin Asnawi Ageng. Jadi buyut kula niku Asnawi Ageng mbah-mbahe dadi induke Kiai Kudus riyen iki Asnawi Ageng buyut. Artinya sampai ngaji kula wis bener, cara wis sanad wis bener. Karek sampeyan iki ngrusak sanadku gak sause. Ya aku ora ro, nek bar aku nasibe piye ora ro. Ya kowe di sanad lewat aku bener. Bar kowe terus dadi kiai terus wong liwat Mustofa iku bener ta ora? Lha iku aku mulai ora ro. Paham ya? Jadi sing ngrusak iku kowe ora aku. Tapi yo sampai zaman akhir sampai. Iku sampean ben ro. Dadi ulama niku silsilahe padha, tradisine padha. Masyhur guyonane Raden Asnawi, ana Cina kepengin mempermalukan Raden Asnawi mergo dhekne niku anti Cina. Disuguh dolan ning Cina disuguhi daging kalbun. Wa kalbun wa khinzirun pokoke sing haram. Bareng bar mayoran di depan umum, Pak Yai tahu tadi daging apa? Itu tadi daging anjing. Nyongkone kan Raden Asnawi malu. Jebule Raden Asnawi alhamdulillah. Beneran cung yo munggo ra dibodoni ra tau mangan daging asu. Kena wong alim rusak ngaco. Nyongkone kan terus malu di depan umum. Jebule malah jawabane alhamdulillah cung yo padha santri-santri munggo ra dibodoni ra tau mangan daging apa. Wapok lagi. Jebule gak izin. Tiba kaya Mbak Bisri. Mbak Bisri ditonggo non muslim apik, bareng mati pikirane keluargane kon nyolati. Nyolati wong kafir ra oleh. Akhirnya tetep Mbak Bisri nyolati, salat Isya ning kono pisan-pisan. Bareng ditakoki karo cinane. Mbah biasanya enggak ada rukuk sujud kok ini tadi sejarahnya. Oh ini spesial. Perkarane nak nyolati wong kafir ku haram.
Ora teko tangga, jamaah wae. Soale kiai-kiai wis pinter ngakali wis pinter. Punane kuno wis bangsa ngakali wis kiai wis pinter kabeh. Saya mergo iki bisnis dalem Abu Nawas. Dia Abu Nawas gen atikan ngimami salat jenazah lali. Dia rukuk sujud. Wong bingung kabeh. Bar bingung takok. Niki seputi salat jenazah ono rukuk sujud iki bapakmu dosane. Jadi nak ngadeg tok ora cukup. Kudu nganggo rukuk. Padahal perkarane ya lali. Suatu saat dia ngimami wis eleh ngadeg tok takoki kok mboten rukuk sujud ringan. That is malah wong alim diguyonan. Kulo gak ada kitab Ithaf itu Sarai Ikhya, ora kitab serius. Niku yo ono bab guyone Kanjeng Nabi. Padahal kitab Ithaf itu Sarai Ikhya 14 juz. Niku yo ono guyonan-guyonane Kanjeng Nabi sahabat. Nah ini macam cerita ini ahwali ulama. Baik ulama wajib darani nahi mungkar. Yodo biasa guyon. Nuaiman itu sahabat paling sering guyon. Nabi itu sekakuati begini Nuaiman. Senengane gue duwe, gue belanja Nabi jaturi. Gue anggar ditake Nabi. Jangan melok darah sing nyaur. Nabi loh. Lah dia ini pembantunya Abu Bakar. Pembantunya situ. Tak dalamnya Abu Bakar. Nanti teng Irak dagangan. Ape mangan ora oleh ambek kancane padha pembantune. Mergo Abu Bakar pas salat nang masjid gaman. Kamu harus pamit Abu Bakar. Muangkel kan. Juanjuk perkara pakanane kono kok. Pamit. Akhirnya dekne golek pembeli. Aku di budak ape tak dol. Regane iki misale 1000 dirham. Isi tuku wae. Nah, dekne tapi cangkeme elek, engko mesti ngaku wong merdeka dekne. Wis meneng ae jenjang elek. Hasil dituku, dibayarin wae man. Terus saya itu dicekel cek dadekno budak. Kau mirip ya sing pembeli. Bisa kan ono penjualan apa? Budak bareng Abu Bakar rawuh. Lah ndi saya iku? Mun Pak Ayu Abu Bakar. Digolek izin Abu Bakar. Dituku meneh Abu Bakar. Ya no eman iki sing kula critakno teng Ithaf sing nate bodoni Dorir. Dadi wonten wong buta tuwek. Dorir. Niku critane teng Ihya. Dituntun Mbak Nuaiman kepengin nguyuh. Mbak Nuaiman didudono tengah masjid, nguyuh atar-atar ning tengah. Riyen masjid kan ngangge pasir. Wes bareng-bareng nguyuh. Parah tenan Nuaiman guyonan. Bareng-bareng nguyuh. Suwe-suwe dikerteni ya masyaallah, bala fil masjid. Wong supo nguyuh ning masjid. Wong geger iku sing bodoni jenengan jenenge Nuaiman. Hari kedua, hari ketiga wong suwo sumpah. Demi Tuhan aku nak ketemu Nuaiman tak pukuli. Muni ngono wong becek dituntun ben Nuaiman. Jenengan golek Nuaiman nggih. Ana apa? Ape tak tutuki wong kok kurang ajare ngono dituntun. Dituntun didokno Sayyidina Utsman pas salat. Pas itu Sayyidina Utsman ku Amirul Mukminin, presiden. Dia aja tuh dari si aman tadi. Wah aku udah geger masjid duri ba Amirul Mukminin. Amirul Mukminin itu bareng Sayyidina Utsman roh Nuaiman. Waduh Nuaiman. Jadi dek nenggu sing buta golek Nuaiman, sing nuntun Nuaiman. Jenengan maju Nuaiman, Pak. Iya, jangan sampe tak tuku wong kok bodoni wong. Nggih, tuh. Tuntunno nek pinggire Sayyidina. Mon pas nih iki Nuaiman. Iku sahabat. Ketika Nuaiman iki rungokno tenan iki bersamaan gak ekstrim. Nuaiman niku wonge sering salah, pemabuk. Dek ini mabuk di terminal ora gelem, nek perapatan gak gelem. Senenge mabuk di masjid. Mergo kangen Kanjeng Nabi. Sampai sahabat dumuni niku iku para nabi kok seneng mabuk. Nabi sebagai imam profesional ya dikhat. Wong mabuk kan khate 80 pukulan binial, kaya diduduki sandal. Iya mabuk, nek kon nakal ning dalan ya ora gelem kangen. Sampai sahabat do nglaknat. Ini sampean lihat di kitab Bukhari, di kitab Adab. Sing cerita malah niki masalah mabuk. Sahabat do komentar ma aksaro mayu tabi. Akhirnya sahabat mulai ngelaknati. La ana wa ala Nuaiman. Wong kok kurang ajarin. Tapi apa kata Rasulullah? La tal anuhu fa innahu yuhibbu wa Rasulullah. Dia jogeman ngelaknat la Nuaiman. Nuaiman itu seneng apa seneng. Lah iku dadi dalil ahli sunnah nak wong maksiat ora iso diarani kafir. Wong maksiat lah iso seneng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kira usah ngomong.
Nak maulid Habib Syekh do teko ora gelem salat. Ya keben, nek isale ora gelem salat ra seneng Nabi malah harapane tobat malah angel aneh-aneh. Ngajimu ora khatam. Ya wong iso wae maksiat ya seon, seneng pangeran ya seon. Akhir. Ora iso nganggo ilmu Mustafa, kan papat sing iso mbok sitok. Saiki wong mara masjid itu seneng pangeran ta ora? Seneng ambek ora. Tapi buka aurat terus barani nglecehno pangeran ora mesti kok dekne sadar nak ayu, dekne gaul. Ora mesti niate nglecehno. Lho kiai ini kan sing menuduh. Ndak bocah dhewe niat engket niat nglecehno pangeran aja bos. Niat pede engket wae kan gak niat. Kiai ini sing menyimpulkan nak wong maksiat tuh nglecehno pangeran. Nah sing lakoni paham? Jadi beda, lha iku butuh ngaji, lha butuh guru ngaji. Misalnya Rohin pas bodoni aku, niat nglecehno hukum pangeran to orang bodoni ku haram. Niate kebutuhan, ora bodoni ra urip. Paham? Apa perlu tak baleni nek wong sing biasa bodoni, iku kan kadang santri, kadang ngomong biasa ning masjid. Niate nglecehno pangeran ta niate bertahan hidup. Bertahan hidup. Tapi nak pas salat niate hormati pangeran. Iku mulane Nabi ngendikan no eman aja golakati ngono-ngono yuhibbu wa rasul. Pun eman aku nak rawuh Nabi ku gak seneng. Kuwanen ben aku. Iku nang maksiat yo moh kebutuhan jare dene piye. Ya kok sampeyan ini kan seneng aku yo tenanan. Tapi kadang yo ada video tenanan jogo ngarepe. Sing wis ra duwe sing tua-tua. Yes ngono pangeran manjan ora nabi. Nah, mulane cara madzhab Ahlussunnah wal Jamaah wong ora iso darani kafir sebab nglakoni dosa gedhe. Ane mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Nabi sempat ngendikan wa inzana wa insaraqos. Nah, contoh tau zina tau nyolong. Ora kok terus zina dadi halal yo ora zina selawase yo haram. Tapi ra iso gara-gara wong maksiat terus barane wong keluar dari Islam. Mereka nak arani, wah wong bermaksiat yang metu kok Islam. Maksiat itu razino, tok hasud yang maksiat, adu-adu yang maksiat. Lagi kiai kan orang Islam, kiai mesti tahu hasud. Kalau hasud dengan Mustafa, iri ya. Aku tadi kiai sawasir atau kedua kuburan tidak tahu. Cara prestasi dramatis dene. Aku tadi kiai penak ngimami mesti orang santri, dene bolak-balik ngimami anane jentok ning musola. Artinya cara prestasi hebat dene kan. Cara disoting kan lebih dramatis. Paham gitu, terus ini ngaji dan sampean ngerti gitu. Terus kalau terangno sanad, kalau dari sanad keluarga gini, buyut-buyut kula niku ngantos Mbak Asnawi Ageng. Niku kula gadah sanad saking Raden Asnawi nggih murid Syekh Nawawi Banten. Sampeyan nganggo Mbah Karim, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Khalil Bangkalan Madura nggih Syekh Nawawi sinten. Terus sanad kula niku kan ben sampean ngertos aturan-aturan dalam Islam. Jadi bakdo niki kula waca urut, tapi untuk hari ini kula wacana nomor halaman 4 niku halaman 4 pinten iki. 45 iki gambar cuplikan iki. 45. Nggih, 45. Sing alenia ke 1 2 3, alenia ketiga. Wal maqala asalasun, mun kepanggih. Wal maqala asalasun, mulane makalah gara-gara kitab ini. Wal maqala asalasun, anggape makalah ke 30. An Aliin radhiyallahu anhu annahu qol arba'atu asya'a qaliluha katsirun fa yata'addan nasu fi dzalika al-qalil. Al-wajhu al-alam wal faqru ay faqtu ma yahtaju ilaih wan nar wal adaw. Ay qasdul itrar al-mutamaddin fil qalbi. Mun kepake kan? Mun iki sing perlu kula waca niki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyidina Ali ngaten, ana barang papat sing sithike wae ngelong akeh, yaiku penak lara, penak fakir. Iku repot apa? Ngelong. Ora akeh dadi sebakas sebab Sayyidina Ali. Mun iku ora penting sing maksudnya ora penting wis mari nyindir wong akeh repot. Tapi ya tetep tak terangno ben roh kan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawe Nabi ngaten Rasul akli badal iman billahi taala atawaddud ilan nas. Di Rasul akli utawi puncak-puncake akal, kepalane akal. Puncak-puncake akal badal imani sausi iman billahi taala subhanahu wa taala
iku atawat itu gawe seneng siai simpati ilan nasi maring ini cekeli tenang ya. Nah, sampeyan kepen selamat ketemu pangeran cekeli hadis niki ya. Rasul akli ba'dal iman billahi taala at-tawaddud ilah. Jadi api-api akal sause ke iman kowe supaya wong liya simpati mek kowe. Apa meneh kowe nek wong saleh baru kae simpati mek kowe mesti wong terus dadi kepengin apa so? Kulo nate ditangisi seorang kiai melarat. Fanatik hukum. Ini kisah nyata. Misalnya dia anak Hasan, anak kula niku jenenge Hasan kelas 4 SD. Bapak iku ngaramno TV. TV haram, sepeda motor haram. Ya akhirnya anaknya pertama delok TV yo ning tangga. Lah tanggane iku rapati salat. Pertama iso numpak sepeda motor sing fasilitasi ke kanca-kancane tangga. Intine cerita ketika dia puber, gudenge sak pole jenenge dunia kiai. Dendam mbek bapake sampai cita-citane wis sampai dadi kiai. TV ra kodak, tuku sepeda motor ora kodak. Akhirnya dia merantau di Batam, jadi wong ra karu-karuan. Bapake tangisan teng kula. Sementara kiai alim kula ora Mbah Mun teng dalem ya ana TV. Kula ora wong alim-alim alamah riyen Mbah Ali Maksum ya wonten TV. Nang mahku malah telu kuwi. Aja tiru kakean. Artinya ngeten ora kok nilai TV ini, kula terus seneng aliran kok Mustafa, delok sinetron mari fase, kula nggih seneng aliran, tapi ojo terus gak duwe. Delok sinetron pancen elek, tapi masalahnya cah cilik kadang kira duwe delok ning tangga. Akhire cah cilik iku tertanam ndekne utang jasa ra mbek bapake ambek tang. Akhire seorang kiai sing biasa salat ning masjid, biasa terus Quran gak dadi idolane anake, mergo anake trauma di bapak sing ra iso nukono TV, nukono sepeda. Sebetulnya kita tetap hati-hati dengan tontonan TV. Masalahnya nanti kalau difahami ekstrim oleh anak, paham ya? Dadekno anak itu rasa seneng kita. Padahal carane beragama kudu at-tawaddud, menciptakan kesenangan. Ya tentu kita akalinya. Misalnya kata sekolah, anak kulo sing SMP. Kita takoki tenan ada TV kudu sing mbok senengi tenanan. Mergo nek disenengi tenanan delok iku puas, aja kok pepe nganggur asal channel di delok waruhe nang tak ganti. Iku ora barbar. Tapi nek asal disenengi kan ono durasine kan? Paham ya? Nek sing disenengi lho kan ono napa? Durasine terus selesai. Mulane kula niku angger terkenal kula teng tangga-tangga. Bisa nek anak kok wedi kula ngoten. Misale Hasan yo jajan, tak turuti. Perkara pikiran kula sederhana ini rumono tenan. Andaikan saya punya tetangga kafir, rumono. Aku di tangga kafir umur cilik. Terus aku kepengen Islam nodik nih, kira-kira saya servis tidak jawab saja. Saya servis kan. Sekarang ada pendeta nyervis anak itu, dadekno seneng pendeta. Kiai nyervis saya itu dadekno seneng kiai. Sekarang kalau kebalikannya, anak itu diservis pendeta sehingga tertarik, kiai ini hampir ketemu, anak zino, bicara jelas bapaknya. Kira-kira anak itu melok kiai atau melok pendeta? Melok pendeta. Dan yang menjadikan melok pendeta gara-gara sini si kiai apa enggak? Nah di sini ada keharaman besar bagi kita, makanya kita harus at-tawaddud ilah. Secara istilah Quran, fa bima rahmatim minallahi lintalahum walau kunta fadhlan ghalidhal qalbi lam faddu min hawl. Mat kowe kudu halus, kena ra halus wong bubar. Mane syaratnya wong alim kudu longgar. Aja sinis. Termasuk dari Imam Syaikhul Qadir Jilani qillatul maunah, kena dadi wong alim kudu berbiaya murah. Ngapain seneng nabi enggak uang, kayak pengajian enggak uang. Ngaji semurah ini, semua ngaji pelan-pelan bareng mulai. Pangerjan, rapangetan, buan sekarang dewe, urusannya dewe, buan. Rasa sawan templek, rasa nyucuk kok repot. Buat nyucuk berapa tehas malah geremuk, malah kangelan kate. Kadang uang tak tenanan bersyarat, Gus Pak Budur atau salah. Orang nabi, orang. Iki ruang tenan. Di kecelakaan di zaman akhir itu kurang at-tawaddud ilah. Mulane kula ngambek anak wedi, piye-piye anakku wis kadung Islam. Seneng kiai, ojo sampai kecewa. No, saya ini kiai kalau sampai kecewa ini ora ada cita-cita ingin kayak bapak. Nara kepen kayak bapak dia ngidolakan orang lain yang kadang fase. Mulane kena jadi santri anakku manja, paling enggak anakku dicita-cita pengen kayak bapakku Pak Rufin. Seneng ngaji be wong alim. Pertama. Tapi nak kenangannya Mbak Rukin disentak terus. Wah, kok di bapak keriting? Soben orang keriting dua bapak.
Tapi kenangannya Mbak Ruhin apa? Terus suatu saat ngaji Gus Ba, aku ngeritik wong kritik. Wah, enggak bener Gus Ba. Bapak saat kritik ternyata baik. Malah somasi aku. Enggak semuanya Gus orang keriting buruk. Saya punya kenangan punya bapak keriting. Tapi misalnya ya Rukin wala ada itu aku terang mau dajal itu keriting, uang keriting bisa ngene. Wah tepat tuh. Repot tau. Jadi kita tenang, mulane jangan-jangan orang nggak senang kita ini karena kita tidak punya reputasi atau waktu hilang. Makanya ketika nisib Kanjeng Nabi, orang itu menggunakan akal yang paling pokok itu dua. Satu, pastikan dengan akal Anda itu iman Anda benar. Misalnya kita yakin Allah wujud, just pokoknya wujud. Piye-piye Allah itu kudu wujud. Kenapa Allah wujud? Mergo kadung ana bumi. Hubungannya apa? Barang Adam itu ra iso yu'athir, ra iso yakhluk. Niku jenenge akal sing permanen. Tak bedhe iki. Barang sing ra ono itu iso gak dadi faktor wujude bumi. Nah, sampean jawab. Al-Adam, sesuatu yang tidak ada bisa enggak jadi faktor adanya bumi? Enggak bisa kan, karena Al-Adam la yakhluk, sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa menciptakan. Maka akal kita pasti tahu, pasti alam ini ada yang menciptakan. Fa'inal Adam la yakhluk, karena sesuatu yang enggak ada pasti tidak bisa menciptakan. Iku sing dawuh pangeran am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Sesuatu yang enggak wujud pasti tidak bisa menciptakan. Sudah, ini akal kita permanen bahwa Al-Khaliq pencipta pasti ada dan itu kita namai Allah. Terus kedua, akal kita gunakan supaya kita dicintai manusia. Toh setelah kita dicintai karena kita orang baik pasti mengajak baik. Itu caranya macam-macam. Kepentingan misalnya kalau jadi kiai, kalau jarang terbuka. Tapi tak niati ben disenengi. Mergo nek kula buka sowan, paling sing wani sowan iki sing rada nganggur-nganggur, rada di dhuwit wani sowan. Sing ra di dhuwit ra wani. Itu kan malah repot. Rasa sowan kabeh tepakane ketemu ra wis repot. Pemene nek sing sowan maklar, ra di mobil ngajak sowan Gus Ba nyilih mobil wae malah repot kabeh. Sengeten iki murah meriah diridani pangeran segala. Jadi ruang tenan nggih, kula suwun sing berkecenderungan khusyuk berlebihan weling-eling. Di antara aturan penggunaan akal adalah at-tawaddud ilang. Eling-eling. Jadi rasul akli badal iman billah wa at-tawaddud ilang. Weling-eling. Mulane kula suwun jenengan aja sinis mbek bojo. Wis ngamuk kaya apa sanggepe normal. Panjen ora mbok rezekine secara konsisten kok ora ngamuk. Itu bagus. Wong protes mbek ra jelas itu bagus. Kalau bojomu menerima ketidakjelasan kelainan, ora jelas kok ditom. Anak cek rewel yo normal, yen cak cilik apike rewel. Cak cilik ora apa-apa ora kepikir. Lho kok aneh. Idiot tuh jenenge. Iya, Lur. Lho dia jawab, Pak. Lah tapi nak jawab terus kok bapake. Mesti jelas ya, jadi Rasul akli badal iman billah kita Allah apa? Atawatur bilang diwala. Monggo baca bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablaghu ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablaghu ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablaghu ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablaghu ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablaghu ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa ta'ala wa mablaghu ridha wa sinata arsh. Subhanallah bil mizan wa mablaghu ridha wa sinata arsh.